Pakai apa itu? Yo! Penak banget ini. Sambuyone kurang nemen Mas. Njarane ketok njarani ngono lho Mas. Neno neno tung tak dreng tak tung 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 tak tak ngono. Dian se kurang halus iki iki Mang. Tung tak kurang jarane tung tak. Genah apa ora? Dadi Silvi kurang jarani. Yo. Yo. Kledang marmes.